rencang-rencang derek nepangaken nami kula di Tapusitaning Room. Kula badhe ngajak rencang-rencang sedaya dolan dateng bumi perkemahan Punduk utawi Heroes Park. Nah, mesti rencang-rencang kepo bumi perkemahan ki ten pundi ngeten. Nah, niki bumi perkemahan Punduk utawi Heroes Park mapan ten Kelurahan Gedung Sari, Kecamatan Purworejo. Kados pripun to kahanan ten Punduk niku? Nah, kahanan ten mriki niku endah lan adem, sakiwa tengene akeh wit-witan kang iyup sanget lan wonten patung pucuk klapa sing dadi ikon utawa ciri khas punduk mriki. Taman Punduk utawi Heroes Park niki diresmekake tanggal 17 Februari 2020. Sinten sih sing resmekake? Nah, sing resmekake mriki niku Bapak Bupati Haji Bastian. Wonten sarana napa mawon sih ten mriki niku? Nah, ten mriki wonten saranane radi lengkap, wonten WC umum, terus parkirane ombi, wonten pendopo, lelenggahane kathah, lan wonten warung-warung cilik kang nyediakake jajanan, omben-omben, sinambi ngrasakake hawa utawa swasana ten mriki. Kenapa to pondok niku direnovasi supados narik minat masyarakat lan boten sepi, amargi kan rumiyin niki tasih buper namung buper mawon. Nah, dereng wonten taman-tamane. Sakniki sampun wonten tamane lan saranane sampun sae. Tiang-tiangipun kathah sing dolan ten mriki. Nah, rumiyin kan tasih bumi perkemahan mawon sepi. Ramenipun ngepasi wonten acara kemah-kemah mawon. Nah, bumi perkemahan punduk niki sampun taraf nasional. Wonten. Bikake jam pinten, Mbak? Nek punduk niki bukake jam 8 isuk dugi jam 5 sonten. Nah, niku biaya masuknya gratis, mboten bayar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.